Baru. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salamku koyo wong anu Bapak-bapak, para media kegiatan, para ini sepuh, sirawo, kamriki dalam acara genduri. Ya, mugi-mugi bapak-bapak, monggo kula aturi potong tumpang. Tumpang endase gurih. Oh iya aja. Lah aku tak kira ning kono ki. Aku kira jember walik terkesima pikiranku ambiar. Nyapa? Lah kok enek rambutan ning tengah dalan. Kuwi di rambutan ya. Apa? Kuwi ngono. Gurit. Tak kira apa bumi trul ki rene delokno sangu salah. Ning kono iso mekrok kaya ngono. Oh masa ya. Awake dhewe iki lho. Dan piye ya? Sangat meriah. Luar biasa. Ora mungkin tak ora meriah. Dayoe Pak Polisi enek, warga masyarakat Karangan enek. Terus Mbak Lurah ya enek. Terus grup Riok Bukal enek. Grup Riok ngendi kabeh teko kene. Komplit. Ora medo. Dan Dino sing apik iki mau. dino apa? Mbak Ayu, Mbak Ayu ya. Mbak Ayu duwe hajat Hajat. syukuran Syukuran. ning tanah Karangan. Heeh. Larangan ngono tak tuwonyo. Aku lek ora metu mesti ketas. Jan, aku yo ning kene iki Yos. Ning kene iki luar biasa Yos. Ngapa? Terope wae blok sawo. Wah sawo ya, ngerti ta? Jan luar biasa ditulani Yos. Terpal abang kowe gedang karo wong ya ngono tok. Didongane Dik, Dongane. Mbak Ayu dan Mas Anum. Hajat iki didongakno piye? Nah, nggih. Mbak Ayu kalian Mas Nur nggih. Mas Nur Cahya ya. Sangka jenenge wis ketok Yos. Ya. Nur kuwi cahaya. Ya. Cahya kuwi Heeh. raut wajah. Kowe ngadekne Mas aku ngadekne bojone. Ayu. Ayu. Nuk. Nuk renuk. Aku ngono. Ayu Gino Ayu alami. Alami. Gino sejahtera rezekine lancar. Kok ngerti dino apa jeneng dino? Gino iki gedhi rezekine, gedhi wonge, gedhi gajahe. Maksudnya kono kuwi lho. Oh, ana gimana? Ya muga-muga masyarakat Karangan mangan jangan dicampur jamur. Masyarakat Karangan didongane rezekine makmur. Allahumma. Amin amin kudu disondongane. Gua kudu. Mangan jangan dicampur. Masyarakat Karangan didongane. Peteng kabeh. Ya jenenge ngono kuwi ya domo. Wong ayo. Mangan jangan ngene Pak Supri. Pak Supri. Masyarakat Karangan didongane. Barangnya gede. Kowe ora dicopot ulone coba. Ora. Coba ditulani. Muga-muga Mas Anu kalian Mas Nur Heeh. diparingi rezeki kang murah, barokah. Uripe ora trimo reokan, reokan didhawuhi para turangga bola gajah ya rawuh. Bolontik penyanyine ya tau ngetik. Pawang ula ya teko kene. Sapa? MC-ne. MC iki. Pak, Lha iki wong berang kulon. jenengan lek enek ula nakal celono MC iki, Pak. Iki jenenge Heru. Heru kulon iki. Lah, enten ulo bubuk, enten ulo bubung jenengan kalung nih. Nggih, dirawuhi repot. Aja nyawer bumi ayu. Jenengan boten cah nyawer danongan ning patute piye. Bumi nu pabrik gong aja nyawer gong. Biasane lek ora nyawer gong rusak. Itu kamu yang Nyawer gong ben tambah. Pak Pri, muga-muga Pak Pri. nggih lancar rezekine. Lancar rezekine. Nggih, Pak Pri. Jangan Gandos. Wes. Nggih. Ya, dengan iki sinten iki? Iki jeneng Bu Ayu. Mbak Ayu iki lho. Oh niki ibuke. Ibu ya. Nah, nek Mbak Ayu kan Ayu Gino. Heeh, ibu e. Ayu Genuk. Alah bubuk Ora ruwet ora. Bodo ora sejarah kok sakmono. Jos, pinawar es teh Jos weh. Es teh. Wes aku ora ngalah. Oke, marban ruwet. Aku di. Termat paten. Sepatin Lah iki kok masalah aku ora. Iya, Taten. Tahu? Ya, mulai. enak dhewe iki cerita Den. Nyapa?
tanggapan Islam. Tuan rumah bayar 10.000. Oh iya sih elak ngono kok. Kowe iki aja lho. Duit dilebokne tangane bareng. Ah. Ase sing ndi? Ester yo. Mbak, Mbak. Es teh mahal. Mbak, aku es teh ingko tak tuku 10.000. Ikhlas lahir dan batin. Sesuk tanggapan aku njaluk sitok gas. Wis utang ya aja jual sih Mas. Yo, dilanjut. Yo, ketemu